Jayendra. Ya. Kita terhalang karo iki maksudnya ngono lho. Oh, maksudnya jadi kita LDR awak dhewe LDR sak sini. Oke spesial kantor Dewan Puja Sagung Moro Pinilengga sedayanipun paturan der Yuang condro silang citrane mendung batang nglimputi cahayane ris ngenteni kapangku amung siro pepujan atiku masih semu pansalam langit nglelewani milangeni nimas rituna rasa tresno son kanca saiki wis bisa tetra. Mas wong ayu dalem Kang siji mating tilam sari muga kasembangan rasa tresna kang gonto saiki wis dadi gonto yen to pangeran ngijabahi anggene pun lambo tresna kasembadan tresna yen mesti jojo ora bakal bisa lali ya aku tetep percaya Mas percaya. Semu pansalam langit nglelewani milangeni nimas rituna
balen jadi para Jayendra, ada MH Audio Termaga Sementara semua, Topeng Studio, dan ada kalimat para tamu sambut Jaya Depo. Ada Selvi, Ada Mas Sigit. Kandak Mas yo. Terima kasih banyak Gatur di Selvi